Wah, Jeng, seneng aku jeng iki akhirnya ada iso nglancar lho. Iya toh, sajake pandemi lagi iki lho ya Bu, iki ada iso nglancar maneh iki. Ayo lah no Jeng, ndak ngebut ben ndang nyampe lho Jeng. Ya aja, mengko ana apa pun malah ora sida teko. Ora wis alon-alon wae iki lho, sing penting kelakon ae nglancar. Sedilo maneh tekan iki wis. Alhamdulillah yo, jarak kene ya iso lancar tenan. Duh, Bu, stop duh. Loh, ada apa toh, Pak? Ibu sudah vaksin apa belum? Ya belum. Lah kita ini orang yang sibuk ya. Kalau belum vaksin belum bisa masuk ke sini, Bu. Lah kok ya gitu toh kiriye, Bu? Sesuk kan nenek vaksin toh neng kutho. Jenengan tak terke dhisik. Pak mek mlebu kono ya kudu vaksin ya. Iya, aja kuwatir sesuk tak terke. Bar vaksin nenek. Iya, maneh ngoten ya Pak ya. Nggih, lha nenek pamit lha ngoten. Maaf ya, Bu. Alhamdulillah ya Bu ya wis tekan kene akhirnya. Tapi awake dhewe iki kudu tetep patuh protokol kesehatan. Salah sijine awake dhewe wingi ya wis do vaksin to. Mang pas arep mlebu ya wis do mijik cuci tangan. Saiki ya sik do gawe masker. Jaga jarak Bu. Yo aja lali jaga jarak. Ya wis saiki dinikmati ae Bu iki wis ana panganan yang arep iki. Wis ana. Iki lagi ya. Do diicipi kene.